Lan dikir sedaya mugi-mugi dijabah lan dikabuli dening Allah. Alhamdulillah. Kita saged pinanggih malih ngaos sesajen malih mugi-mugi diridhoi dening Allah. Allahumma amin. Pripun sahune pesen napa? Mboten saged. Jenengan nyangoni napa disangoni? Alhamdulillah nggih. Bisa nyangoni lan alhamdulillah disangoni. Nyangoni bapake. Alhamdulillah apapun keadaanipun ingkang lebih sae kita sami-sami syukur dumateng Gusti Allah. Kita kaos ngeten iki nggih minangka raos kita syukur dumateng sinten Gusti Allah. Kita waos sedaya sampun donga. Ya. Istajib doana muga-muga donga kita dikabuli dening Gusti Allah. Udhuni astajib lakum. Ature Allah ngoten donga marang ingsun mesti tak kabulne. Itu ature sinten Gusti Allah. Ya kita waos sampun donga. Kita niku saderengipun lair niku sampun ditulis dening Allah takdir kita. Bojone, rezekine, patine, nasib sedaya. Lah sedaya takdir niku sing nentokne Gusti Allah. Lah ingkang saged ngrubah nggih Gusti Allah. Analoge ngeten. Niki barang niki sing ndereng kula. Lah ditentokne nggih. Lah niki dipindah sakarepe nggih kula. Lah ingkang saged ngrubah takdire manungsa niku dengan apa doa. Apa itu Bu? Doa. Dados donga niku saged ngrubah takdiripun Gusti Allah. Contone ngeten. Nah, contoh zamane Nabi Musa niku wonten tiyang estri, pun sewu nggih, Mbak. Niku dangu mboten gadah anak. Lah, terus matur dumateng Nabi Musa, "Ya Nabi Musa, aku kok dangu mboten punya anak." Tak tekokne ning Allah. Terus Allah matur, "Oh, takdire awakmu gak anak." Terus tiyang estri wau ndonga terus ndonga mohon ampun ndonga dumateng Allah. Lah, Nabi Musa dangu mboten panggih malih nggih. Lah Pak Nabi Musa kok wektu panggih niku kok tiyang estri wau sampun gendong. Nabi Musa bingung, "Ya Allah, tira jenengan tiyang iki takdire mboten gadah anak. Tapi kenyataane kok niki panggih kula gendong anak." Ya terus Nabi Musa takut malih durang kok. Iya bener. Tapi dhek setiap saat nangis ndonga yang aku. Ndonga nyuwun. Lah makane takdire tak ubah dari enggak punya anak menjadi punya anak. Sebabnya napa butuh donga. Nah, itu contone apa mawon ingkang ditakdire dumateng manungsa kok kita niku purun donga niku pasti dikabulne dening Gusti Allah. Syaratnya napa? Yakin. Nek mboten yakin ngoten, "Pak, aku njaluk duite kek ragu-ragu." Lah nek tiyang nggih mboten paringi tapi nek mantep nyuwun. Lah ngoten lak diparingi nggih. Ya, kita niku prasangka kita dumateng Allah itu sesuai prasangka kita. Nek prasangka iki basa Jawane napa, Pak? Praduga. Prasangka iki kira-kira penyonone, lah penyonone iki. Penyonone awake dhewe niki nek dikabul dening Allah, ya maka Allah sesuai indadoni abdi. Allah niku sesuai prasangka hambanya. Nek kita niku punya keyakinan prasangka Allah niku ngabulne, insyaallah nggih ngabul. Tapi nek donga kan ragu-ragu, tidak kabul ora kaya donga bola nek ragu-ragu ngoten. Allah nggih sesuai prasangka napa hambanya. Makane niki kula mboten bosen-bosen ngejak jenengan ngeten iku dalam rangka donga dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya diparingi takdir ingkang sae, paring rezeki ingkang kathah, anak turunan ingkang taat, rumah tangga ingkang bahagia, iman lan Islam. Kaya donga-donga sing apik niku pun bosen nek manungsa dijaluki terus lak bosen nggih Bu. Tapi nek Allah dijaluki terus tambah napa seneng. Nah niku maka berkah kita pahami. Terus kita sedaya urip teng donya niki mulai lahir niku rak nangis nggih. Ana wonten lahir teng donya langsung duwe cekikian. Mboten nggih. Lah kita lahir teng donya nangis tapi ibuke guyu. Artinya apa? Mulai kita lahir di alam dunia mesti dihadapi dengan masa
tiyang ingkang urip niku mesti gadah masalah. Enek siji wong sing gak masalah. Sinten kinten? Wong gendeng. Sinten, Bu? Wong gendeng iki ra duit ya guyu, nggih ta? Ora pakai klambi yo, tenang-tenang aja, nggih ta tiyang gendeng. Lah makane nek kita niku duwe masalah, alhamdulillah. Berarti tesih napa? Waras. Ya gendeng iki lho jare jenengan iki. Ora duit yo guyu, napa nggih guyu no problem. Lah niku tiyang makanya kita punya masalah, kita napa baik sangat dumateng Gusti. Jenengan pikir mangke, iya ya kok gendenge ra masalah yo, duwe ra isin. Nggih to, ora duit yo ora isin, tilokne wong yo ora isin, ora bingung. Sebabnya mboten masalah. Kita masih dikasih masalah berarti tiyang waras. Lah, bagaimana cara menyelesaikan masalah? Nah, niku lewat kita dikir ala bidillahi tatma'innul qulub. Bahwasanya dengan dikir kados jenengan waos sedaya iki nami bacaan dikir janjine Allah napa? Tatma'innul qulub. Balu panjenengan mau teng griya saumpama ya rada gak penak ati, rada stres kali bapak. Nun saya jeneng tiyang masalah meleh nggih. Bapak ruwet iki seimbang saumpama iki contoh lho Bu. Pak ketono to, resik ono Pak ketono to. Kok mboten kurang kan rada mboten penak sak umpama contoh lho sing gampang. Mau gak penak. Lah nek damel dikir, insyaallah masalah wau sampun lali. Nah, makanya ala bidillahi tatma'innul qulub. Bahwasanya dengan dikir ati badhe tenang. Lah nyapa Mbak kok iso tenang? Sebabnya ati lan pikiran itu rasa nek kita niku dekat celak dumateng sinten Gusti Allah. Allah ngoten nek ati niku mesti nyambung mesti. Atus jenengan paus. Ya Latif niku ya Allah lembutkan atiku, lembutkan atine suamiku, lembutno atine anakku. Wonten lho ya Latif kok ngatur bapake rada waku nggih Bu, wis bingung dengan dak santun pun. Pemacane napa? Ya Latif, ngoten. Apa kok longkrah loro kuwabe nggawe kuwake tandur rong rampung ngoten nggih Bu jeneng tiyang nggih kesah bingung ya kowiyu napa paringono ku niki ya kowiyu nek tiyang ngomong lho la haula wala quwwata illa billah niki ya kowiyu paringi ku kuat napa ya kuat awake ya kuat napa batine. Terjadi kita nek ngadepi urip sing kaya apa ruwet nggih Bu nggih. Mboten sak bingung kita bersandar pasrah dumateng Gusti Allah. Sing wonten ing kita teng donya niki nggih Gusti Allah. Sing maringi masalah nggih Gusti Allah. Sing maringi rezeki nggih Gusti Allah. Lah suatu saat benjing kita nggih boten wonten sing mundhut Gusti Allah. Lah apa tujuane ning donya? Wa ma khalaqul jinna wal insa illa bahwasanya Allah ini mboten nyiptakne jin lan manungsa kejaba ken ibadah jenengan salat nggih ibadah jenengan dzikir nggih ibadah kita ngaji namine ibadah jenengan masak nih lho Mbak masak kok ngingetin keluarga nggih ibadah apa meneh setiap tetes setiap masak niku diitung padha karo tiyang napa perang jihad. Nah, makanya Bu, makanya masak, cecak kompor mawon, keringatnya ben estes, garane ben kata. Oh, tadi lepas ya, guyon tapi nah, terusnya kita nyadar, oh iya masaknya nggak ibadah. Ada ibadah namanya tabarukan. Ibadah yang sebenarnya bukan kewajiban kita, tapi kita sebagai istri kok kita melampaui umur bantu suami, itu ganjarannya nggih kan? Dan kita pamane mewangi suami kerja niku namanya ibadah tabarukan niku nggih ganjarane kan tapi mboten purut mboten angsal ngomel nggih Mbak nggih mewangi bojone kok ngomel-ngomel ganjarane iki ilang kerjane apa alhamdulillah apa unggane kok akeh men iki ganjaran pura akeh lan disik yang akeh ndak Pak katokmu sarung cepat ganjaran ku akeh. Niku saestu lho Bu nggih. Setiap matahari
tenggelam. Nek tiyang istri niku purun ngumbahne bajune bojone, nglayani dengan baik niku di ngapura dosane. Tapi dengan catatan apa? Ikhlas. Mboten pareng kok. Private, you understand? Yes. Okay. Pon nek ngaji. Dibuka, Mbak. Alhamdulillah, monggo ingkang ngasta kitab alisipun dibuka malih kapan hari ayat 258 surat Al-Baqarah juz 3. Nggih, ingkang mboten ngasta nyemak ganjarane nggih sami nggih, Mbak. Nggih, oke, sami nggih. Tapi pun tilem, Mbak, kula ngaji mriku tilem. Nggih tilem ya mboten napa, tetep angsal ganjaran. Santai mon ingkang suku monggo. Niki halaman 104. Nggih, ayat 259 Al-Kaladi. Sampun panggih, Mbak. Mbak Sugeng nek mejane, Mbak. Bisa, gak apa-apa. Sampun siap daya nggih. Monggo serangan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Au kalladzi marra ala qaryatin wa ya qaryatun ala urusiha qala anna yuhyi ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'sa qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa syarabika lam yatasanna wanzur ila himarik wa linaj'alaka ayatan lin-nasi wanzur ila idami kaifa nunzis wa sumanak sualahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu annahu ala kulli syai'in qadir. Ya mare au kalladhi marra ana ta ora weruh sira ing critane wong kang lewat iya aladina ala qaryatin ing atase desa wa ya qaryatun hale utawi qarya iku jupur ing ala urusiha ing atase pira-pira payone kala ngucap iya aladin maro ana yuhyi kepriye uripake hadhil lagu ing iki qarya utawa desa Allahu sapa Allah badha matiha ing dalem sause mateni qarya fa amatahu mongko mateni ing aladimarah ali desa wau Allah sapa Allah mi'ata amin ing dalem 100 tahun summa ba'asaku mongko ngaring kali-kali nangeaken ing iya Allah ing aladina kala dawuh iya Allah taala kan labista pirang tahun kendel siro ola matur iya aladina roh labis tu yauman kendel ingsun ing dalam sedina au ba'da yaum utawa setengah dina ola dawuh sapa Allah bal labista balik kendel siro mi'ata amin ing dalam 100 tahun fandur mongko ningalana sira ila ta'amika marang panganan ira wa syarabika lan omen-omen ira lam yatasanna hale ora rusak iya ta'am to makanan lan syarat niku minuman wau wandur ila himatik lan ningalana sira marang himarok ira himat niku kaya jaran tapi cilik walina ja'ala kalan krana andheaken ingsun ing sira ayatan ing dadi pertanda linasi marang manungsa wantur ila idami lan ningalana sira marang pirang-pirang dalung kaifa kepriye nungsi suha uripaken ingsun ing idom sumana suha mongko kali-kali nyandangi ingsun ing idom lahman ing daging Falama tabiana lahu mongko nalikane pertelo kedue aladina maro kala ngucap ya aladina maro aklamu iya ngiyataken ing ingsun anallaha setuhune Allah ala kuli ing atase saben-saben saen suci-suci iku qadir kuwasa maksudipun waos mari mulai ayat 250 sama keterangane Baitul Muqaddas iku biyen tahu
perusahaan hebat rusak niku Baitul Muqaddas niku manggene Palestina. Mergo diperangi Raja Bukhtanatsar. Bani Israel kang pirang-pirang atus ewu iku diperang dadi telu, dipirangi dibagi. Zaman riyen niku wonten umat namine niku Bani Israel terus menjadi Bani Muqaddas utawa atus ewu iku diperang dadi telu, sak perangan ditetepaken ana ing Sam, dadi wonten negara Sam, sak perangan dipateni lan sak perangan maneh di boyong itu dipindah. Ana siji nabi kang asmane Uzair. Tapi niku wonten nabi niku namine Nabi Uzair. Nabi niku jumlahe kathah. Nek rasul niku jumlahe 25. Nabi niku Nabi Uzair, Nabi Samud, Nabi Khidir. Lah niku nabi nggih. Nek nabi durung tentu rasul, nek rasul mesti nabi. Nek nabi niku perintah risalahe damel awake dhewe, nek rasul niku perintah risalahe napa ajarane damel sedaya umat. Bedane ngoten nggih, Bu? Bedane nabi kalih rasul. Terus panjenengane kalebu kegolongan sak pertelon saking boyong Nabi Uzair wau. Nah ini bisa lolos. Bareng mlebu ing negara Baitul Muqaddas numpak khimar. Dadi Nabi Uzair niku mlebu teng negara Sam niku numpak napa khimar. Khimar niku kados jaran tapi luwih alih. Nah niku namine napa Bu ki? Khimar. Lah sarta anggawa kebaisi buah-buahan. Khimar niku nggawa pohon kathah buah-buahan. Lan omben-omben sehingga wonten meniku kapriye carane Allah Ta'ala nguripaken iki sause mati. Ana ing negara rusak iki Nabi Uzair lan leren sare nuli nyawane kapundhut dening Allah Ta'ala. Bareng wis 100 taun negara Baitul Muqaddas wis bali makmur maneh kaya mau-maune malah ngeluwi-ngeluwi Nabi Uzair diuripaken maneh. Nalika Nabi Uzair wis urip sehingga Nabi Uzair bisa mirsani baleni daging-daging marang balung lan balunge khimar. Banjur Nabi Uzair kerawuhan malaikat kang takon, pinten mangsa niku wektu panjenengan kendel sare ing mriki. Nabi Uzair kula tilem sedinten utawa setengah dinten. Mula Nabi Uzair jawab mengkono jalaran kawitan sare ing wektu duka. Umune nuju srengenge durung suruh. Malaikat muli dawuh panjenengan kendel ing mriki 100 taun. Panjenengan pirsani ujukan lan daharan panjenengan boten owah. Panjenengan pirsani khimar panjenengan pirsani kados pundi Allah Ta'ala angersakaken khimar panjenengan. Nabi Uzair lajeng matur, kula yakin bilih Allah Ta'ala kuwasa sembarang kalihipun. Alhamdulillah maksudnya ngeten Bu. Niki zaman semboten niku Bani Israil niku wonten umate nggih niku ngalami kerusakan. Lah niku namine Baitul Muqaddas terus dibagi golongan wonten ingkang apa niku ingkang ngikuti Nabi Uzair wau, wonten ingkang boten niku terus ingkang diboyong. Lah Nabi Uzair niki wonten suatu desa ingkang penduduk rusak niku kendel tilam ten riku. Niku mboten numpak napa wau khimar malih nggih, mboten numpak khimar, nggawa kebutuhan, nggawa panganan, nggawa ujulanda. Niku rumangsane niku tilem peste sedina utawa mengarani setengah dina. Ngoten. Lah terus basa tangi niku lho kok napa niku ontane napa dimana niku khimare wau kok pun berupa napa balung-balung nggih. Bentuk balung, panganane nggih wis gak enek. Terus malaikat
niku tanglet. Rumangsane sampean ning kene pirang dina? Cik sedina, cik setengah dina. Lah padahal iku sampun pinten 100 tahun. Nah, kaya wonten crita malih Ashabul Kahfi niku malah niku 350 tahun. Pambali wonten guwane niku Ashabul Kahfi nek niki Nabi Uzair. Nabi Uzair niku rumangsane tilem sak dina utawa setengah dina padahal sampun 100 tahun. Nah, niku artine napa? Allah niku gampang uripne tiyang niku lho Nabi Adam niku lak saking tanah mawon apa gampang. Niku Nabi Uzair ditilemne sedelet rumangsane kabeh padahal sampun dangu. Maksudnya niku pembelajaran bagi kita nek kita sedaya niku Allah niku kuwasa nguripne kita, lah juga kuasa napa kita dipundur. Niku sinten kuasane sinten Gusti Allah. Niku pembelajaran bagi kita bahwasanya Allah niku maha kuasa. Lah hikmahe napa? Kita disuruh napa? Yakin percaya dumateng kekuasaane Gusti Allah. Berarti yang mati mawon tiang tidur niku lho diuripne malih napa saged. Berarti benjing niku nek tiang benjing teng alam kubur dibuang ket wis tuwa ya digiring teng padang mahsyar. Nah niku Allah juga sangat mudah. Lah ngoten hikmahe niki dadose niki Nabi Uzair niku ngalami suatu hal yang sangat hebat, sangat luar biasa. Rumangsane uripe agek sederut padahal sampun napa 100 tahun. Lah buktine napa tulang-tulang iki mau lho Bu nggih. Sampun napa rapuh. Terus suasanane negarane sakderenge niku rusak. Terus akhirnya dadi napa makmur. Lebih makmur lagi. Nek Ashabul Kahfi niku blonjo teng Jawi duite duit lawas. Mosok dibelanjane lho, iki duit wis 350 yang lalu. Padahal rumangsane agek tuku napa sedina padahal pun 350 tahun itu Ashabul Kahfi. Lah niku Ashabul Kahfi itu juga diikuti anjing. Anjing salah satu anjing jenengan ngarani anjing napa? Kirek. Lah salah satu kirek sing benjing masuk surga nggih niku anjingnya Ashabul Kahfi. Lah niki tentang Ashabul Kahfi nggih. Kula niku waktu umroh niku teng Masjidil Haram nggih. Medal. Kok enek anjing. Lho anjing ini ku alit, tapi warnanya hitam kali putih. Padahal secara logika nggak mungkin nek ada anjing teng apa pelatarane Masjidil Haram nggih Bu. Tapi batin kula wis kabeh kuasane. Kula mboten batin wis niat pokoke nek ning Masjidil Haram aja batin elek. Pokoke apa-apa subhanallah, alhamdulillah. Allah akbar wonten tiyang wirane kaya napa nggih Bu. Aja sampai batin niku sapa ngertos nggih dengan ridho Allah kita sedaya saged teng Mekah Madinah malih nggih. Makane kula niku ningali anjing ketika terus terusnya ibu saya yas niku nggih ngertos mantep niku ternyata anjingnya sinten Ashabul Kahfi. Nah anjing surga secara logika lho mesti nek anjing kok kekuatanane Mekah mesti kali polisi niku lak diusir ya niku mboten. Kula positif thinking mawon. Positif thinking itu apa Mbak? Pikiran sing apik ngono. Paling aku ya asune anjinge polisi kono. Ternyata niku mboten. Ternyata apa anjingnya apa Ashabul Kahfi ya salah satu. Nah itu anjing mawon dijamin masuk surga sebab ngetutne tiyang alim, tiyang sae. Lah kita tumut Nabi, insyaallah kita juga masuk surga. Dan terus kita ingkang pelajari hikmahipun ngeten iki, Quran iki kita sesuai syariat agama nggih menika petunjukipun Gusti Allah. Mboten hikmah niki yakin niku wau bahwasanya Nabi Uzair niku rumangsane tilem sedina padahal sampun tilem niku nggak 100 tahun. Secara logika nggih, wong 100 tahun sak ampun peyak nggih, Mbak. Peyak napa? 100 tahun lho nggih. 100 tahun lan iki Nabi Uzair kok tesih napa? Sehat mboten napa. Lah niku artine napa? Sedaya niku kekuasaane Gusti Allah. Lah uripne wong mati kan kurang aja mudah apalagi benjing bangkitne tiyang saking alam kubur. Bagine Allah napa mudah. Lah sangune napa? Amal ibadah. Alhamdulillah.
silaturahim niki wonten critane malih. Nabi Daud niku gadah tentara. Lah niku nggih ditakdirne bahwasane sedone kurang 6 hari. Kurang pinten, Mbak? 6 hari. Nabi Daud prajurit niku sing jenenge A iku umure kurang 6 dina kas. Lah diatur ngoten nggih, tiyang niku langsung sederek niku dijaluki ngapura, berbuat apik, urun ibadah. Lah terus wektune pun telas guys sampai lempit. Nabi Daud ngira lho, jarine 6 dina kok wis sedo kok jek urip. Terus akhirnya ndang tanglet Allah, ya Allah, katanya prajuritku 6 hari lagi meninggal dunia, karena kok masih hidup. Bahkan hidupnya apa luwih panjang. Ternyata apa? Dia senang jalin silaturahmi, purun jalin hubungan seduluran, purun jaluk ngapura. Dan itu ternyata apa? Hikmah tiyang nek halal bihalal, silaturahim, saling memaaf, umure didamel panjang. Balik mau ke takdir mau. Kita walaupun sudah ditakdirkan usianya katakanlah 80 tahun, tapi nek Allah menakdirkan lebih, niku kehendake Gusti Allah. Jadi hikmah silaturahim satu, nek tunggal itu napa? Panjang umur. Terus nomor kalih mudah rezeki. Rezeki mboten rupa mawon, Bu. Tapi napa? Ilmu tambah, seduluran tambah, duite nggih tambah, mesti gak entek. Amalane ben gak entek duite apa, Mbak? Sing niki wau. Ya kafi, ya goni, ya fatah, ya rozak. Nek jenengan kantong entek. Jare Bapak kon maca ya kafi, ya goni, ya fatah, ya rozak. Insyaallah nek purun ngamali niki yakin bacaan niki nek tirose Kyai kula diwaca sedina ping 380. Dados mungkin insyaallah jempete jenengan pinten, Mbak? 5 napa 3? Insyaallah mungkin bekak. Saestu niki rezeki gak dibuka-buka. Niki ngamane napa niku? Ya kafi, ya goni, ya fatahu, ya rozak. Ya kafi niku ingkang nyukupi sedaya kebutuhan kita. Nggih, Bu, Mbak. Niku artine ya kafi. Ya goni niku artine Allah Maha Kaya. Ya fatah niku artine Allah ingkang buka rezeki. Terus ya rozak ingkang maringi rezeki. Alhamdulillah. Insyaallah rezeki niku Allah ingkang ngatur sampun kuwatir nggih. Sebab kita urip ning donya niku sing ngidupne nggih Gusti Allah. Insyaallah rezekine nggih dijamin Gusti Allah. Wajibane napa? Ndonga, usaha, pasrah dumateng Gusti Allah. Jadi nek tiyang saged ngoten, mboten istilah stres. Apa, Mbak? Stres. Sedaya ingkang ngatur sinten Gusti Allah. Alhamdulillah. Pripun, Mbak, saged dipahami? Terus nek ndonga sampun males, kita kedah semangat. Alhamdulillah. Pun mboten mawon. Itu pemanasan apa mendingan niku? Aku bahasa ngaji nggih, Mbak, kula nggih kewangen nggih. Wis pokoke kula jak ngaji mangkat mawon nggih, Mbak, Bu nggih. Nek tak izin, wis mboten napa nek izin nek awake dhewe selama longgah diusahane nderek nggih, Mbak, Bu nggih. Nggih, insyaallah kita sing ganjar sing kan nggih Gusti. Iki udah tengah foto. Sampun monggo kita tutup dengan kita dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi diiringi ridhonipun Allah lan wonten gina lan manfaatipun. Aku kalam wonten tiyang langkung nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.